Kakang Mbakyu Jaya liwelingku langsung buka celuk tembang Mas Supir. Aku arep nembang apa jenenge Lesung Jumengglung engko nyanyi ibuke kae mau. Njukuk nada kedhuwuren dadi malah bareng mentit ora kuat ibuke mau. Lesung Jumengglung imba-imba. Wah, niki ora apa-apa malah senilan budayane sing wajib diacungi jempol. Mangga, yuk. Mangga balik cengkir akeh korban kedewasa dolae resake sing ndolane sopir jasambro neno siri santil la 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 adu salilele manuke kodang-kodine adunike mantar-mantar cilik sing nunggang Mas Didi ya wis enak mangga salah setunggal suwantenipun rayi kula saking Semoyo Mbak Wahyu Krisnawati Kris landhep na Padang Wati Wedok